Nyut-nyut. Dek Tejo. Nggih. Heeh, rene karo dua. Monggo Mas Tejo, gentenan ya Mas. Karo Dek Tanti. Mas. Nggih. Matur nuwun iki kalian anu Mas. Kanca-kanca sound system le nyetel mic-mike mboten sah kesusu. Sing penting yang di atas panggung menika bisa nyaman semuanya, iso kepenak. Le makaryo sareng-sareng. Ini ada beberapa mic yang belum bunyi ya. Iki gendut Mas kurang. Kurang dut Mas, Mas gendut. Dute cipong. Ya. Dut. Ya. Tambahin dute Mas. Dut. Oke. Menika nyebar godhong ro sabar sak wetara Mas. Lagune rasane neko-neko nek iso sing dicaosi permintaan-permintaan menika. Iya. Amarga permintaan sedaya wonten duite, Mas. Lho tenan. Lha iya. Pamrutan ten duite kabeh Pak Bunyan sing nyekseni. Baru saja saya juga menerima iki jenajah 10.000. Iya. Iki ini pertama kali tadi, Mas. Ini yang minta adik kita. Dicekel, dicekel. 10.000. Heeh. Oh yes, oh no, kali angge-angge orang-orang. Tak tunggu balimu dari Alfian Fernanda. Sing disunatke. Oh, Om Tejo aku yang disupitke. Lagu ini saya kirim buat adik Rahma. Harus dikasih ya Mas, nek ora dikei engko aku ndak supit meneh lho. Iki kok ya selo-selone nulis to lele kowe iki. Iki yeah. Sakke Mas sing disupitke nyoleh ora sanggo dhuwit e, sing disupit kan kowe. Sing ditanggapke Ade Alfian, sing njaluk lagu di Alfian ora sanggo dhuwit nyoba Mas Tejo balik kewenya. Sake sake. Nek liyane ra popo iki sing supitke yo Mas. Mosok sing supitke kok yo wis bayar kok yo dibayar. Bae balike nya. Dibalike. Kok dibalike to Mas? Balike gek jalono tambah men dadi 50 nang bapakmu yo. Apa to wae kok malah dadi kok tambah iki piye to? Men padha ro koncone iki lho. Oke. Sembrono. Ya udah. Nanti anu, kamu minta minta yang nyanyi siapa? Oh yes, oh no, apa angge-angge orang-orang sih, apa tak tunggu balimu di sih? Mas Alfian bilang, maaf, apa dulu? Angge-angge orang-orang dulu, yang nyanyi yang mana? Itu kan ceweknya ada empat, itu satu, dua, tiga, empat. Kasih gelungan telu kan nyepuluh, nasi urat gelungan kan itu seket. Pilih sing itu, geng. Pilih sing ini. Waduh, ini saya bingung. Oh ya, urutan aja ya, Mbak Tanti yang itu ya. Ya. Mbak Tanti ngerti kok, Mbak Tanti yang ngerti kok. Nah, ya itu, gak apa-apa ya, yang itu ya. Nah, tak kandani, Mbak Tanti kayu neng rodo pekok. Lah ya, omongannya aku kenter ngono Mas. Rumu tak kowe dipilih, dijalui kok nangga-nangga orang-orang sih yang. Oke. Meduna, meduna, meduna. Medun, medun. Aduh, Mas kepenan neng dua je Mas. Aro tuh yuk pisang-pisang neng isar itu. Aduh. Lah ya kudu nek meneng isar aku neng dua kok ilek. Sikile sik, sikile disik, sikile anu tolong ketipungnya aja sana-sana ya. Gak drum ya, ketipung. Sikil sik, sikil sik, tanti, tanti, tanti. Masya Allah ya Allah. Iki wedoan apa goni to bocah iki? Wes kono. Brak brak brak. Iki ya sing pernah nopo wedok ing ati-ati ya. Piro boro nek mlaku ngene iki sing alon-alon nek bareng wong ya ngrumangsani nek bar bayen anyar bareng kok ya ndadak anak njlok kanjlok. Nuwun sewu Bapak Ibu, niki adik kula niki jan ketoke wedok ning babakan gawean wopol niki menek kambil emang kadhewe lho Bu niki. Oh tenan niki. Wingi gendange mlorot menti benake iki kok malan. Lah wong ngene lho, Dik. Malah malah bojone gendang ngisor. Dik, teruske. Dik, terus. Sing penan mah bojone. Nyo dipegang. Mono isine? 10.000. Sitoke. Yang satunya ada 50.000. Aku sing gowo. Mbok yo engko sik to yem-yem kowe iki. Keti waca. Yo. Eh, tak wacane. Siapke angge-angge orang-orang yang minta di Alfian. Ye. Yeah. Dari Mas Paidi dan Sarjinem. Aduh. Nah. Sekalian kowe ketoke. Ya. Ini ketoke anu ki bojone ki. Mas Paidi dan Bu Sarjinem minta lagu Arjosari, yang kedua Jambu Alas, yang ketiga Udan Kangen, yang keempat Ikhlas buat Alfian semoga cepat sembuh ya, Dik. Nah. Ya, buat Mas Alfian semoga cepat sembuh. Nah. Om Tejo dikasih semuanya. Itu bingkisan 50 buat kamu dan Om Prawit. Oh, oh ya. Gua kowe ya Mas ya. Ya nyo. Wala wis kecut teko leboke kono. Gelem ora? Ayo nek ora gelem ya wis. Hati-hati lho nok. Apa? Nggon kowe ning bakul brambang ngrentuk duit leboke kene suwe-suwe korengen lho nok tenan. Lah ya mako nyo. Nyo. Iya wedi ta. Napa? Tak lebokne kene wae.
nek kok leboke kono kok iso kembung lho karemu. Kepiye? Kembung. Ora apa-apa, aku rung tau kembung kok Dik, ora apa-apa. Ya, lagune disuwun angge-angge orang-orang. Kita nyanyinya sampai sana biar Dik Alfian seneng tur kelihatan gambarnya. Aya. Oke. Oke. Yes, Dik Alfian selamat. Yo. Yo, ayo. Gerogem. Weh, yo. Aku nangis ketiban ondo lama tak kira perawan bareng tak kawin anak esak kandang dan aku wes nondo tanda tuan anak kulino nanging aku semi seperti walawan kayang goreng etendo agi orang ngomong duwe bojo kok aranjo ompong punya anak segede kingkong angge orang-orang ora melok gawe melok ngomong anak limo akeh mangane iya deh tengkemboe kecerakate wah yo aja ngono to sayang ayo kudu ngono yo rondok yo kena ning pun kakang yo dikateke to yo. Perawan bareng tak kawin anak esa kanda jen aku wes nonjo nenek tua anakku limo saking aku semisu tiba awal leka yang gelar kelasa perawan bareng tak kawin anak esak
kingkong. Angge angge orang orang ramelong jawe melok momo. Kupitek karo anak ego ape kuwi tak kireki kowe. Sampun diwinangkane Kang Mas. Mata sembanu nih Mas. Iki sampun dipinangkani sing njaluk Alfian ya toh. Yeah. Aku kowe le goyang kedabikan ning Alfian ra gatekke. Meneng. Boro-boro nampa amplop kasajake. Lah wong gerak nonton diwel. Nyamuk iki nang endi ta iki? Iki kudu nyamuk, Dik. Apa Mas? Iki pesawat Sukhoi. Akhire nyamuk. Iki setoring kae kok malah nyamuk. Bocah. Iki kui, udun kui, iki udun nyamuk sayang. Kui. Iki pesawat Sukhoi. Iku ra sembrono. Iki ben karo didandani. Matur kalian Bapak Ibu. Sampun Ibu. Bapak. Bapak ngesakaken lagu malen apa mboten? Napa Bu? Iki. Coba nyono pirsa Mbah Kakung sing anu tapian sarung ngarep iki. Lagumu ke biasa wetotan. Lah lada saya sih dek nyon ngapunten Pak De ngesahkan lagu napa mboten menika Pak De jaluk lagu kula ngesahkan lagu menapa sih Mbak aku lo jaluk lagu iwak peyek las saya ngomong ki kene apa kowe to jo kuwi lo nem kono kok aku ki meneng wae kok ngesahkan iwak peyek Pak De nggih aduh jaluk iwak peyek iwak peyek ngrinte Ini mengga dipun pinangane Simba. Iya, kowe kok ayu to, Nduk? Lah iya. Kowe duwe bojo apa urung? Sampun, Mbak. Apa ndar pegatan? Nek kowe sing ngomong. Ayo. Tak kira sik kodongke Simba kae kok ngerti-ngerti. Aku arep munggah. Pun. Nang isor sik. Rasa ke susu bareng duit untuk duit swita kalau ikan terap munggah baik lebok ke meneh ya ilah penyanyiku ya gumun aku ini sisan le meduk nengisor Inji di Alfian juga minta lagu oh yes oh no dikasih ya yeah. Yang pasti ucapannya buat di Alfian hati-hati nge ben cepet mari sesuk sekolah menjadi bocah sing pinter tentunya tercapai cita-citanya betul rencana jadi apa besok cita-citanya Mas Alfian jadi apa pemain bola apa polisi apa tentara apa hah pemain sepak bola oh sesuk arep ganti Gonzales pemain sepak bola wes sesuk dadi apa dik aku mau dadi dokter Mas. Dokter Mas Prawi dadi maling wae ya kowe ya, dadi maling wae ya. Ya, dadi maling wae. Nek carane aku warahono dhisik to. Alah mau setor. Alah, carane nek warahono dhisik to. Kepiye sing apik iki kepiye? Ya yo ayo ngati-ati, malinge wis medun. Dek, Alfian besok kalau sudah sembuh digunakan sebagaimana mestinya ya sayang ya. Ya iyalah Bu. Masa digunakan. Ora kaya kowe. Saknya. Mung pesenku siji. Nek wis supit kuwi pipis wae kudu diatur. Mergane. Ora sak-sak ya apalagi rumahnya dekat dengan masjid. Awake dhewe yo ngerti Mas, dulur-dulur kene iki alhamdulillah le manembah kalian Gusti menika ora mung tertib utawa tegese iki le manekung pujo ndedonga kalian Gusti Allah menika ketoke nyawijine iki remaket banget. Nyatane mau luhur bareng-bareng alhamdulillah sing sepuh-sepuh sing nom-nom mudah-mudah jamaahnya luar biasa. Amin. Nggih, insyaallah moga-moga ayem-ayem toto titi tentrem. Nggih, Mas Alfian sesuk nek pipis ora pareng madhep ngetan. Soale kuwi jumeduling srengenge. Tidak boleh nah, madep iya, terus madep ngalor ya gak oleh. Mergane madep ngalor kuwi paribasane ngungkurke segoro kidul. Terus ngadepke Mbah Marijan. Nah, madep ngulon ya ora oleh. Mergane kiblat wong Islam ora oleh. Nah, rentok pipis madep ngulon. Nek kala-kala pipis madep ngulon toleh nang idul ya dadine kowe ki malah ngiki. Masukku nasihati nek wong pipis tak kon ngati-ati. Karepmu kon nguyu ya. Nek ora aku nek misale ndelok Mas dawes keblet kok madhep ngulon yo. Oh nyatane kowe yo mbiyen kae madhep ngulon aku ora. Nek tak toleh kene. Lho kok iki nang kene to Ti?
arep noleh wisen. Nek kowe rasa noleh ya soal e rekoso nok lehine nok ya. Sisa lenunggo medhok ya. Oh, yes. Tak tunggu balimu. Mas Alfian mintanya itu. Oh, yes, oh no, apa? Oh, yes, eh, oh yes, oh no, sorry. Oh, oh yes, oh no. Oh yes, oh no. Duit teman titan. Awas neng kene wis pelipen. Kibote mati, Om. Kibotnya? Nah. Yes, oke. Okay. Anggere ora teje sing mati wae apa-apa, Mas? Cih, baik ya. Yo, oh, ya yes, kita berikan oh yes, oh no. Maju kene buat Mas Alfian. Wah, kowe iki yo ngombe wae ana penyanyi kok yo wae. Wae la yo wae digunakke, Mas. Ya iya, kowe iki jan. Dilapi senak kene kita. Sing ayu ya Allah nang jiji tenan bocah iki penyanyi kok ngono lho nganggo klambi apa kain saka Jepang yen rada mbranjang jebul ora nganggo konde konde buwak otang mbak iki simbah ngawur kok Hey!
Kayak sponsornya kono ambung isan wae jolok kowe pola-polamu ya kok ngono. Aja mas. Penyanyi itu yang kalem saja, ora nek kok nyunduli bokong nganti lara banget to. Alah sampai kaki. Walah. Eh. Penyanyimu ki ayu ning jebule nggon kene kok kaos kaki. Endi mas? Iki apa kuwi? Iki lho nggon kene iki. Eh. Ya toh. Ngawur. Nggon ngendi? Iki lho. Nggon kene toh? Iya. Eh lah nek kowe kene ya ora kowe nganu aku ngene ya ora apa-apa. Aku nganu kowe iki. Ayo. Ayo. Ya, rakyat. Ayo piye? Mancing toh, Ayo. Ya. Ya. Nek kowe ngene ora apa-apa, lah aku kono ya dingin-dingin nempuk ya. Sampai kaki Hey, terima kasih. Hey, kowe leh apa? Aku yo leh. Waduh, lanek kita mapan nek kuwi. Iya, ki saleh. Saleh kuwi yo suwara kambon. Gedeng kok ya. Iki yo oleh cah mesake meneh. Eh, lungo wae milih. Milih terus. Sing dingin-dingin nempo. Sing rung duwe bojo. Iya, ayo. Kandake patini kowe. Kapok kowe. Ayo. Kok kandak ke party ini sampluk parut gue kok. Gue mau ke pita. Sampai kaki ini. Nih saiki milih si Tae. Bar milih sing gede terus rada cilik. Heeh, milih. Kok balene pisan neng kok entuk sing wis gede. Ya, terima kasih Detejo. Nanti matur nuwun. Iki Detejo, iki ya, mau rong judul iki. Masih satu, Bapak Ibu. Kersanipun sedaya saged majeng wonten ngarsa panjenengan sami. Kula sak kanca Dimas Tejo, Kimas Prawit marak sowan kasengguyung sekawan penyanyi kala wau Mbak Indri sampun kandir lagon sedaya tuhu. Mbak Dewi Rengganis kandir lagon Dadi Ati, terus Mbak Tanti Pekokwati menika wau sampun ngaturaken lagon Oh Yes Oh No kalian Angga-angga orang-orang permintaan ya. Mas Alfian. Terus ingkang badhe marak sowan menika tasih lenggah wonten Pasinaon. Menika wonten SMKI ya, Dik. SMKI ing Jakarta. Ngambil jurusan karawitan ya, Dok. Ados sesuk menika calon sinden. Kuwi kejaba ngono juga jurusan karawitan. Ya. Ning ekstrakulere ana. Menapa? Gulat. Aduh kok gulat. Gulat. Menika asmanipun Mbak Tia Yovita, menika juga tergabung di grup Trio Sinden wonten Solo atau Surakarta sana di bawah komando Cak Dikin akan segera edar album-albumnya dan baru saja juga pulang dari Jakarta ini ikut syuting sinetron untuk persiapan bulan puasa besok sinetron religi segera akan tayang di televisi Anda. Judul sinetronnya adalah Beranak Dalam Kubur. Pengestune mas. Ya, nah menika demit dipun. Ini lah nugi menawi Mbak Tia menika badhe ngaturaken sinetron religi di Tanti ugi baru saja syuting iklan kebetulan wonten daerah Jawa Timur menika membintangi satu produk iklan. Ya. Inje menika obat iklan menika ikannya iklannya menika obat panu ya jadi nah. Obat panu beto. Obat panu. Tegese nggo anu keto. Biasa kira PR PR. Lah iki ngono juga iki Mbak Dewi juga iklan. Mbak Dewi ugi nembe kemawon wangsul menika kelersan ikut menawarkan satu produk iklan. Dia menika kelasan duet kalian Mbak Indri. Jadi sesuai akan tayang juga di TV dan sudah edar produknya di, yaitu obat nyamuk cap 2 iblis. Dados
Okay. Yo Mbak Tia, ya, yo. Yo Vita, Yogyakarta. Iki aku juga nompo pamundutan. Ya. Iki mau seko Dek Heru minta lagu. Kok dulur mentono ganjelmu ki apa to? Kandani ya. Dari sini pamundutan ku saiki dulur-dulur sing ngrasakake. Sing tak jaluk jujur hatimu uga sliramu ra cutra senajan akeh ing kono sliramu tansah gumantung ana ing mripat lan
kasih. Matur nuwun kalimu sampun dipinangkani monggo. Matur nuwun kula aturaken ageng panuwun awet rawuhipun para bapak ibu tamu setunggal kali tiga lan sedaya mawon ingkang kepareng rawuh. Ingkang sampun kepareng paring donga lan pangestu awet tasyakuran walimatul khitan Ananda Alfian Fernanda. Ing sampun kalampah nat kala wau injang kanthi berkah pangestu panjenengan wilujeng kalih sinar ing sami kala mugi sak mangke enggal saged sehat saged nglajengaken wonten ing bangku pasinaon utaminipun mangki sasampunipun wonten ing Jejoko saged migur dhateng tiyang sepuh ngurakapi nusa bangsa lan agaminipun amin awis saking berkah pangestu panjenengan sedaya ngaturaken segerawipun padhehane sekalian Mbak Yu matur nuwun kanthi berkahipun. Ingkang sampun kepareng ugi nenggani malah wau sampun kepareng pun ampiri Dik Tejo. Le sowan rono niki ya 8 sasi singkas ya Pak Dik ya. Apa 7 sasi singkas ngono sowan malih ya Dik ya. Oh. Nggih mugi-mugi mawon kanthi berkahipun Bapak Ibu sedaya mugi samangke adicara ngantos paripurna tansah lancar mboten wonten alangan setunggal menapa. Kagem nderekaken panjenengan paring donga lan pangestu sarengan kanca-kanca sendang arum campur sari kang kepareng marak sawan wonten ing kalenggan sentra menika cas panglipur wonten ing ngarsa panjenengan. Lakon taksipun aturaken sarengan Dik Indri Safira. Oh iya ding leru inilah yang akan tampil De Indri Sairah. Siapa? Lu jare Sairah. Indri tok. Indri tok. Oh Indri tok to. Indri tok. Lu jare kabare nek nang omah iki nek golek Indri ora dong nek golek Sairah jare ro. Tuyem. Oh, tuyem. Tuyem ki rak kae, kae okay. Tuyem. Gek iki waginem. Penyanyi ning ajeng ya nang sewu karang ya nek nang panggung iki merodo sing apik Indri, Tanti. Jare ya ku mau. Mau nek nang omah Sarjia. Sarjia. Tuminah. Oh, pancen ku jenenge mending ijaan. Lambangane Tejo. Tejo. Ora iso demes ya, ora sopan. Aku arep ganti kok. Sopo? Jenengku arep jeneng Tejo, tak ganti sesuk. Apa? Sebrung. Ayo sep. Ya Mas, monggo diaturke. Monggo Mas. Yang minta amen limo sapa mau monggo. Nggih. Dikasih.
Waduh. Ana sing tekel puluhan raketan kok semetu 1000. Waduh. Ya ngono Pak Dik, ayo coba sidare. Ulah sidare cilik. Ya padahal kok kursi cilik. Sewa jinjuan peso le mecahke wae nang endi kok entuke 2000 kuwi. Marung lho wae kula rong dina mleh wedhus terus iwake. Nggih terus awake kula golek nyep-nyep lan ngidolke sisan. Heeh. Ngidolke kene Mas niku wae nandu. Oh lha wis entek mleh kok golek dalan arep medun. Pinter Mbak Indri. Iki Pak Lekku ki. Pak Lekku ki bareng pecahane entek langsung lan joget ki. Yen kowe senajan. Lah malah melarikan diri lho Mas. Nggih, Pak matur nuwun nggih. Terima kasih ya. Pak Purwanto. Fotone nggo kenang-kenangan nggih, Pak Purwanto. Terima kasih matur nuwun partisipasinya. Teman-teman makasih. Mas Rukul. Nggih. Thank you nggih. Oh, mantune nang kene lho mantune. Oh alah, mertuane joget mantune sing nonton kompak yo. Apik, apik ngene iki. Apik. Apik siap-siap. Oke, Mas Bro. Makasih Mas Bro. Oke. Oke, terima kasih. Aja kandha mertuamu wedok nek bapakmu nyawer yo, Le. Aja kandha. Oh, bojone neng. Mbak Yu pundi Kang Mas Pur? Mbak Yu, garwane yang mana? Garwane jenengan. Lho, bojone wis nganti lali kali, Cah. Mantep. Oh, nggih. Nuwun, matur nuwun. Bu, rasa kuwatir le nyawer kabeh gur 7000. Yo rasa kuwatir yo Yu. Arep langlung langlung. Iki ketoke sajen genuk mbuh-mbuh mau. Nggih. Pripun Mas Pur? Oh beres, sip. Tak dongake sesuk kae rezekine iso nanggap Mas Prawi dan kawan-kawan. Oke, matur nuwun. Sip. Ada permintaan. Iya, bagaimana? Mas Prawi, Pak Desokol nyuwun langgam SMU buat Ibu Robin. Oh nggih. Pokalipun nanti Mas Tejo. Iya. Menika dikanteni panjenipun Pak Desogol ngersake langgam SMU ditujukan buat Ibu Robin. Ibu Robin yang mana Ibu Robin? Oh nggih, niku sing klambine garis-garis kaya lapis ya. Itu kan dua warna kayak lapis ya. Matur nuwun. Kita kok kandel banget kan yang isine lho Mas. 50.000. Alhamdulillah. Matur nuwun. Iki wis digawa tanti bendahara. Ya. Total wis 250 lho. Apa? Lah pira? 175.
Lah tambah 2000 nggone Pak Pur marang mbah etung. Ih ana 2000 ping 3 karo 1000 siji kok. Ya ngerti aku ki. Matur nuwun ke mule metake nang toko kono. Nggih matur nuwun. Mangke pun sasis tunggal bekas tunggal Pak Disogol nyebar godhong karo sabar sak pentoro. Kita tampi sowanipun ingkang saking Nglengis piungan te sampaan. Yo Dinok Dewi Rengganis. Sus. Indiahe indiahe. Kita juga bareng-bareng wagi jam tukino bojone tukino India yo kamu juga indianya bagus. Iya. Aku ya lumayan. Mas Prawir. Iki ketok pengen nek pegawai. Apa? Kaya ngrajang bako ini juga dia. Oke, wong India iki tangannya harus lurus begini loh. Iya. Tak kowe kok ngene iki. Eh, kaya wong ngontrol nek ngirit bako lho. Iki kulino ngarit ya, Mas. Wing apa? Ngrajang bako. Ngrajang bako. Iya, tadi banyak sekali permintaan Mas Tejo. Kebesan nih. Iya. Sik, tak pocone menika kanca-kanca nom-noman ugi kumpul sebelah sini matur nuwun Mas Tukul jawan kawan-kawan di sebelah sini. Ugi Mas Herni dan keluarga wonten Lebet lan para tamu ugi para pamirsa kathah sangat luar biasa. Setunggal pandonga kula, Mas Tri kalian Mbak Yudalwanti lengetok kiragat awan iki nggo tasyakuran insyaallah Gusti Allah pirsa entuk ganti sing ora kes Allah Subhanahu wa taala. Amin nggih. Nyenengke dulur-dulur kathah ya. Dan juga ini permintaan senajan tara anggo apa-apa ya? Saka keluarga lagu nikah siri wajib dipinanya. Oh yes. Oke. Okay. Oh iya. Yeah. Heeh, terus menika wonten jambu alas, wonten udan kangen Arjosari Mbak Dewi pilih apa silakan. Yeah. Si, sing pun diriin Mas. Napa Mas? Jambu alas. No. Jambu alas. Oh, jambu alas. Siap. Jambu alas. Oke. Okay. Okay. Iki mau wis bapakne saiki mantune. Ayo tunggu lho Mas. Pokoke direwangi tekan kajor ayo Mas ayo munggah Mas. Wis ora apa-apa Mas ayo. Amosa karo bapakne iso kalah ya. Nggih. Wis adu-adu tekan kajor nganti keblasuk-blasuk ngantian ya Mas yo. Munggah ya Mas. Enggak kita aja yang turun. Mas Rabit. Dan? Biar aman kondusif kita aja yang turun ya. Oke. Okay, boleh buka panggung enggak meledos semuanya ya. Okay. Kita berikan lagu jambu alas. Yeah. Mbak Dewi jambune. Mm-hmm. Nah, aku alase. Nah, okay. Kowe codote ya. Jadi eh lho yo ben kompakan wong telu. Dadine aku engko mangani kuwi. Mangani jambu oh, ya. Oh ya wis engko. Kok jambumu tak serange ya. Oh jambuku diserang. Oke. Oke, okay. Okay, jambu yo. Alas. Monggo. Yo, medo dek, medo dek. Woo! Aswai Pak Dek. Sesame terus kelingan di esame ku moyone terus nolak kasih sayangi karep atiku pengen dadi bojone. Bojo rongemune yo ora aku tak wis kepacet tresno nang ngiso ora jalak anake lho sing anake sak dompete nek aku tak lakon melu yo Mas padha wae Mas boleh njaluk ning namo to ayo namane bubur namane bubur.
sekulite ijo sete kakak suwe-suwe bojo. Ada pula ada semut burung loyo iki lho kok nang kono iki tutuk bupot ya. Manis rasane senajan bekas isi penak rasane buruki sayange wis duwe bojo nanging atike wis kepado tresno Limboke kek nangis sok kae iki. Oke matur nuwun. Yo. Ora ora. Kulite ijo sing ngerti gagah suwe-suwe bojo. Ada gula ada semut durung rondo aja direbut. Kulite ijo sing ngerti kakak suwe-suwe bojo. Ada gula ada semut durung rondo ada direbut. Penak rasa sayang sik kowe yo medhok kene nok kon motar matur nuwun bae ati dik wis kebaco tresno bojone iki lho bojone aku rak-rakon melu duwe.
ngatur ke matur nuwun Mas Yatin. Iki termasuk temen dan CS dari Mas Tri juragan-juragan burung. Weh, nah, kowe leso moro rene iki mau mergo ada info dari Pak Kumis. Nah, asmane Pak sapa? Pak Bandi. Pak Bandi kok ya Pak Kumis. Aku dikresiki, Mas Tejo, Mas Tejo. Ngopo? Penyanyimu dolen nang gone Yatin kok dituku ngono lho. Lah tak jak rene tenan no. Gek payu pira aku. Nggih. Oh, matur nuwun nggih. Wis salaman karo garwane. Niki sing klambi jo, klambi jo. Nuwun nggih. Kok namung sekedhik lek ngrasake kok. Sekedhik piye ana bokongmu kok tung-tungke ngono kok sekedhik. Lah salah sapa wis penak ning dhuwit kon medhun. Makasih Mas Yatin. Ya, terima kasih Mas Yatin ya. Matur sekalian Mas, terima kasih. Nggih, matur nuwun. Sing tijoli mungkin nggih nyawer melih napa mboten ngono. Iki kok tak ijoli Pak Pur. Sing mau jangan lupa tadi. Oh iya. Oh iya, terima kasih. Ada tambahan request lagu? Cukup. Cukup, cukup. Pak Bandi jang. Minta apa Pak Bandi? Kenapa? Iwak peyek. Iwak Pak Bandi ngersake iwak peyek. Pak Bandi pun ngerti regane iwak peyek. Nek sekilo ngenaku ya 100, Mas. Oke, Pak. Pak Bengawan Solo. Nggih, ngeten. Wani piro? Waduh, waduh kowe iki. Seko Om Yatin. Mas Yatin ngersake tambahan Bengawan Solo, tambah Pak Bandi iwak peyek. Jenengan napa iwak sapi napa Pak Dus, ya? Apa Pak? Iwak pitik. Iki kakange Mas Tri. Oh. Nah, ini kakange Mas Tri sing nyawer joget anake nangis mah yo iki. Iki lha kaya adik bapak putih jalo. Aku kadang disiweli ibune kok. Mana tenan nggih. Terima kasih. Iki klesik-klesik abar tak tombo. Iya, Mas. Anake lanang wis gedhe delok mengkas arep rabi. Asik. Nah, nggih Bu nggih. Sesuk arep diundang rene. Mas do dicorek tanggal 23 Oktober. Cocok. Mas sapa asmane? Kadek sapa dek sapa? Fendi, Dik Fendi. Nah itu yang batik coklat. Nah, calonnya kan Dik Pendi, tolong ditulis Mas. Kanca-kanca selo kabeh wae 23 Oktober. Selo. 23 Oktober ya. Lemapan yo nang kene iki. Heeh, taun piro, Dik? Taune rung cetha, sing penting tanggale sik wae. Oke, nuwun ka Mas, do kemawon. Ya. Ya lumayan. Kok ya tak iter-iterke ta iki mau iki. Lumayan no bokongmu payu 23. Ayo, kira di bokong lengis. Iya wes, salon. Ya, matur nuwun. Anu andukmu, andukmu go sana andukmu, anduk. Anduk. Hei, go sisan. Andukmu kon arep adus lho. Kuwi lape Pak Pur. Yeah.
ini setor 500 tiap ayu piro iki kira-kira ono ngene wae nggih Indri Indri male ge wae nggih 30.000 ya Allah bendarake aku ojo lali wes sal eh tak omongi ya aku weh, kan kok nyemplung ning tase dhewe-dhewe. Ayo. Ora ya, wis nyo tak setorke. Dede jam. Kok tak kandhane. Iki perkara iki jan aku Tanti entuk 270, Tia entuk 100. Nggih. Jenenge tak kandhane. Pripun? Ana permintaan maneh ta? Niki enten saking Kang Mas kula. Kang Mas Tukul. Heeh. Kang Mas Tukul mengke ngersake lagu napa mau? Sakit Rindu ya, Mas? Karepe njaluk lagune Dedek Kempot. Ijol, ijol. Gula Madu. Gitu. Tapi ra iso. Heeh. Diganti Sakit Rindu. Tapi tak urutke dhisik, Mas. Manura gedombrengan kabeh permintaan Pak Desogol di ngersakake langgam esemu. Katur Mbak utawa Ibu Robin. Robin. Nggih, Ibu Robin. Heeh. Iki jenenge iki lengkape Robin Hood. Kok iso Hood? Nggon pahlawan kae. Lah nek ngono kae ana jenenge Jambu. Apa kuwi? Jambu. Wis mbener. Ana payu, ana payu 10.000 kadol jambu. Mulane gur payu 10.000 lek gur dodolan jambu. Nggih, matur nuwun. Nok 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 Tanti, kowe iki yo entuk disawer yo seneng ning katokmu iki tutup ana yo Tan. Lah kowe iki jan alah ya Allah. Eh dipinangkani. Nuwun sewu sekedap budal budal wonten teng kok. Kersane nggih wadah pecahan bocah-bocah menika. Sebrono. Iki tak pokeke nek tak saratane ora yakin demen enggak tinggal tak saratane. Dek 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 duit neng jeron plastik iki nganti sapa nguntet di dek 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 sapa nguntet duit jeron plastik iki nek ora jujur muga-muga nubruk gedek. Ndo diawasi lho cah. Kok nek kira-kira mulih dhisik dhewe di iki nek karo bayarmu oke aku, Jok. Oke yuk. Iya yem yem. Ora tuyul lah wong babone wis go dhewe tuyul dhewe yo. Lah nyarati kok muga-muga aja ning tuyul lah wong arep ngerti mbokne tuyul. Ah ngerti iki Tanti ngateko di. Mangsane kok muga-muga aja ning tuyul lho mbokne tuyul malah kuwi yo. Bapak Ibu menika siang menika komplit. Mbak Tanti le nyebut entuk sawaran akeh muga-muga ra ning tuyul menika siang menika mboten enten tuyul. Mergane bapak ibu tuyul wis teko kabeh. Ibu-ibun menika, ibu-ibun mbak menawi bapak ibu dereng pirsa bapak ibu tuyul. Mas ngateko Mas, ngateko Mas. Nah, nggih. Lah ajeng pirsa mengke setore teng sinten lan iki juragan tuyul. Nggih Mbak Sogol kula casi Pak Desogol. Mingkar mingkur ring ukara iki nganggo pangkor to Dik anu tiga kembubuk anu sumuk Mas sakit bubuk aja enggak apa-apa nggih Mas Pian nggih oh enggak sakit oh, sakit to tapi sumuk Mas boleh Mas dilarang do dilesi Mas ngeten iki enggak apa-apa mero do silir lho Mas soalnya aku mbiyen yo ngringet tak gue ngene iki dingin iki dadi to. Ah Mas, cari anu, cari kipas aja terus ngene Mas, oh. Ya. Nek ora nek kipase ben awet, nek kipase ben awet aja dingene ngene. Kipase dekek ngarep, nah kek ngene dhewe. Kena tambah kena, sakit kita nak sumuk tapi termasuk anu lho Mas adik termasuk tahan sakit lho Mas mergane le supit baru tadi pagi iya. Tapi nyatane sampai sekarang tegar lho tetap siap sip ya oke okay, ya nah gitu ra, dong ndak sakit toh Dik ya ora kita sakit. Doakan moga-moga sesuk ndang ada adiknya ya Dik ya yeah. Amin lu tegese iki mendang entuk adik ngono lho soalnya kan baru satu putrane oh gitu iya biasanya ngono Dik nek wis bar diseranani Mas iki terus njedol adine. Yeah. Lah kae dek mbien ya bar diseranani terus sakniki ngerbini meneh kae. Sopo? Eh, mbake kae mbien dek anu kan sing Mas iki wis diseranani ya Mbak, sakniki terus metu meneh ya arepan ya.
Pirang sasi, Mbak? Pirang bulan? Songo. Yo mau ngimpun anu, Mas. Kulo mau ngimpun foto kalian Mbak sing ngidam bos sinten nggih? Nggih, wonten. Oh, lha niku tak los-los. Tak lulus terangane nek wong meteng ki wedele nyendul ngono to. Iya tenan, Mbak Emma bar foto aku ning ngarepan pas jamaah. Kok dadi kok sing Mas betulung dulus-lulus sesuk nek lanang ben dadi penyanyi kok Mas. Lah terus nyata, tak kira ki benik jebule ki Mbak. Wudel. Sorry. Nah, ternyata iki yo dadi brenjul soalnya kan mungkin terdorong si jabang bayi. Sudah berapa bulan, Mbak? 9 ya. Tak doakan Matejo mendongake entah cowok entah cewek semoga menjadi putra yang soleh solehah ya. Sesuk lancar le babaran nggih. Selamat putrane, selamat ibune. Betul sekali. Mingkar mingkuring ukara. Iki tenan ternyata iki adik kulana Dek Heru iki yo lenggah nang kene. Mana Dek Heru ya? Mana Dek Heru? Mana? Mas Heru mana? Udah kesana. Masuk Mas Heru, sini dulu. Nah, kita tampilnya di Mas Heru. Masuk. Gimana kabarnya, Dek? Alhamdulillah. Kisah jantung kita gagah kene ning tetep tua aku ngono kowe. Jenengan ampun ngece. Eh? Jenengan lahiran tahun pinten? Aku to. Nggih. 82. Kula 7 gangsal. Nek kalih Mas Tejo, heeh. Tuwon Dik ngendikane lare pucung. Heeh. Kula kalih Mas Tejo pindho Jambi Sinigar. Oh ngono. Nggih. Coba Dik ngatakan Dik. Mas Tejo mriki Mas arep amur jenengan ra kelakon kula Mas. Mas Heru kene ya. Ya maju. Iki Mas Heru iki ndak tak takon Mas Prawit lahir tahun piro? Mas Prawit iki lahir barengan tukule jati ngisor ke lho jati gede ke lho. Lah ya kuburan. Mas Tejo. Nggih Mas. Iki warga Pucung umumipun ngaturaken wilujeng sonten. Nuwun. Mas Prawit, Mas Tejo, Mas Gus sak kanca Sendang Arum. Yeah. Mugi-mugi awit wekdal menika awit kala wingi ngoklentik golenganan tegese ya. Murah sithik muga-muga wong sing lenggah pokoke Mas lengoklentik golenganan murah sithik to orang sithik sing penting kena golenganan teklek guang kalen tegese tinimbang golek mbok luwung balen darak disampirke omahe cerak diampirke sawo dompol-dompol sambut sawo dompol-dompol pokoke tegese sawo dompol-dompol tegese apa? Ombo aku ra dong tegese kok. Aku ra tau tegese. Sawo dompol-dompol. Bojo loro rebutan sawo ya dadine. Tegese iki do rebutan sawo sing diopek kuwi lho. Kowe iki mancing-mancing bae. Mas ayo sawo ibu-ibu iki medhilen apa jero-jero. Kerane iya ya. Sawo. Kula kok jenengan sing diaturke sawo. Lah iki anane sawo. Lah kula ndi sawo ning ra dienggo rebutan. Sakne. Sawone jenengan pun pajeng dereng Mas Deja. Pun lumayan, pun ditempel wong ping telu. Dereng klokekku. Nggih, ciu gambar manuk. Tegese kula melu napa entuk. Pring gading dirunce-runce. Atine montang-manting mikirno kowe. Teklek kayune jati. Awet ya. Lah iya lah sudah tau tinggu. Ana meneh. Tuku ciu sak botole. Tegese bapak turu ketok kondalan. Wene ayo ayo iyo. Men wong aku seneng iki kok. Jatah ana krikile. Le turu mlumah ketok. Sijadae ta. Wis aja dipancing wae aku iki malah ra dadi. Arep kantor kawon, Dik? Nggih. Kula nderek mawon Mas Prawit. Oh iya, tadi SMS ya. Nggih. Lah kula ajeng majeng ra penak. Ora apa-apa, kudu maju. Niki kula ingkang duit mawon nderek. Jeruk bali kandel kulite. Apa meneh? Menyangkali ngumbah. Oh gak aku ki wong tuwa nek jak saru janjane wis ora patek masuk kok. Nek dijak ramangkat aku nek jak saru aku. Gah nolak. Ayo, nek saya arep ngantar ke apa? Duit iki mawon kali Mbak Indri. Sik, napa Dik Tia napa? Nuwun sewu Mas, saiki ketoke kok le repot mbeto tas mbok titipke Mbak Tanti mawon. Le nyanyi ben bebas. Mas Tejo. Nggih, Kang Mas. Janipun kula titipke. Ning karana kula sawang saking Tebian, Mbak Tanti pun ra karuwen ning nggowo tas sampeyan mau diunggukke dadi sisane. Monggo Mas nyanyi piyambak napa. Pilih mana monggo. Mbak Dewi, napa Mbak Tanti?
lagunya derek lagune susu murni. Oh susu lah iki mas napa sinetan eh mas nggih eh mas nek iki ora muni mas kadaluwarsa sing pundi Mbak Dewi enggak Mbak ya Dewi masuk ingkang dereng nate panggil namung Mbak Dewi kula nek niku sampun kados nggih mas salam tepang nggih nggih dek tenan asmane sinten Mbak asmane sinten lawang mau ngundang kok tekan asmane asmaku wis sembuh Dewi ra agi titik Dewi sapa takon bose mungkin tak takon kali Mas Prawe nggih Mas susu murni Mas arep Mas kok ya pinter le milih susu murni no ya Mas ora jane ngunamu kadaluwarsa ya Dik jancane wong arep aku ning kene ya tuwa dhewe sinaosa kadaluwarsa heeh ning mbang omah kula tak milih niki sak niki ora sembrono sak niki nek mungkin mboten Pak Didal nenggane ning kono lho sak niki kok nek mungkin mengagung griya heeh wis ya monggo Mas susu murni kalian Mas Heru. Mas Heru rumahnya mana toh? Kulo Karang Talun. Karang Talun. Sa etane napa nggih? Makam Pucung menika ngetan. Oh, lah kae mungkin Mas Te Joki takon. Nek Mas Prawit pun lengganan. eh padune pe arep mbok. Om, kurang ngajar iki ketok. Secara otomatis ora krasa, Mas. Otomatis. Ora apa-apa. Siap, Cak. Susu murni. Boyo lali apan sing wis kundang susu
jane kula mik susu, Mbak. Halo. Lah iya, wong sampean iki cedhak ora nembung wis ditawani mik susu, Mas. Kula kanten nggih ngoten jane. Lah iya aku mesake to, Mas. Ora piyai kok cilik ireng dhuwur. Nek omong rawatan nyoto. Iki nyoto lho, Mas. Ngono. Kita ora tau ngombe susu iki, Mas. Eh, apik lho susu iki jan-jane iki. Nek niki Mas Prawit. Kali adik sinten? Alfian. Dari donga muga-muga dadi lare ingkang utami. Amin. Sak sampunipun hitan ngatos-atos. Lah mergane ngatos-atose mengke kudu iso mbedakke susu antarane susu. Nene susu pabrik ya didelok tanggal kadaluarsane. Heeh. Lah lama-kelamaan iso dewasa nek arep rabi ndelok ndelok prawane. Napa-napa nih? Tak kira nak jawab. Tak kira nak ngati-ati, tak kira nak ma anung kena apa mono kucing liwat ngono babi. Lagi ni gua ningali kader luar sana mbo. Mono. Tadi itu masalah besok to. Oke kok. Sih jelas ingetan loh non saya bu pak. Nak menawi mangke sare pun pun dampingi gue. Soalnya nak ono kucing liwat bahaya loh nih gua. Takut. Ayo. Jadi matur nuwun Mas Prawit. Mata sembah nuwun Mas Herung gue. Niki buat-buatnya Mas Prawit is pun wis pun diwastani. Ini bakul rairo bakul lambi nggih bot-bote kula men arep ndemok Mas Tejo. Oh, alhamdulillah mau tau ruru. Kula arep ndemok Tejo kok. Wis gak ndemok. Bojone kula teng ngandhap. Oke. Iya, nggih. Ya monggo. Mawon Mas Tejo, monggo lare kula nembe umur 8 wulan nggih dados seniman kados Mas Tejo. Amin, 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 amin. Pun saking kanca-kanca sedang arep matur nuwun. Amin, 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 amin. Heeh. Nuwun Mas Heru. Mas Heru makasih. Mas, pancen ing ibadah asar lho, Mas. Oh nggih. Taket masjid ben kepenak sedayanipun. Oh nggih. Kados sebuti, Pak, nggih. Sampun? Malih? Oh nggih. Mas iki wingi kersanipun Pak Dhe tekan jam 3. Oh ngaten. Ya, ya sebab pamendutan aja sujono. Sing ngersake, wonten sing sebentar. Oh iya, dipenakani meneh. Permintaan Pak Parjiman kagem Ibu Mlenuk. Eh. M. Walah tak kira iki L, Mas. Lah wong gandeng ngeten kok tulisane ngapunten. Walah nggih nggih. Saking Bapak Parjiman kagem Ibu Menuk maksude. Lagune tak kira menuk. Lagune Aja Sujono. Aja Sujono tu alias jangan cemburu. Cemburu. Dadi ya. Nek pancen fakta iki ora membuktikan aja ya. Kepsusu nesu. Nggih, betul. Kula caosi Aja Sujono sak sampeyanipun Aja Sujono mangke nikah siri. Heeh, iki menakane. Oke. Oke. Monggo, ya Dik, nanti. Yuk, sing ngatur kejosan pakai C ya, Mas. Pakai C, C. C sama dengan Re. Re sama dengan? Jadi C, Re. Cere kan anak corok dulu. Ya, kowe ngerti? Ngerti. Kowe ngerti ki ning gedang nggon piring kuwi gedange akeh banget tur werna-werna. Eneng kamu gedang ketoke tak jawab mah gedang rojo eneng, gedang sungu eneng, gedang ambon eneng. Kowe ngerti gedang apa wae ngalam donya ki sing eneng? Gedang Mas, gedang Mas. Kepok, kapok ana. Ambon ana. Nah, aku tak takon. Rojo ana. Di antara gedang-gedang sing mbok ngerteni kuwi paling sing paling enak gedang apa, Mas? Gedang rojo sing paling kondang tur yo larang regane ya, Dik. Gedang rojo. Heeh. Ora, ora. Kok iso? Ora. Apa? Ku gedang sak mono kae, Mas, sing paling enak gedang? Gedang rojo. Salah. Apa? Gedang mateng, Mas. Tenan. Apa kowe gelem mangan gedang rojo mentah? Oke, yuk satu lagi monggo. Ning ono sing paling ra enak, Dik. Apa, Mas? Gedangmu. Alah atemerbu. Iki durung ngajak mancing sarupa. Yo. Soe pake yo Mas Bangoro Mas. Mas berdua Mas. Kagem Pak Parjiman dikirim kagem Bu Menu. Lagunya semoga berkenan di hati Bu. Oke, dulur-dulur warga masyarakat Pucung sak kotanganipun monggo nyawiji kalian keluarga. Asoe Pakde. Aku wis ngaku salah. Kondro sak nyatani soko atiramu ono lambe geni sing neng ati enggal disirami yo ben tentrem koyo dewi.
jono ojo nek soroko tresno kuwi mesti ana kodho penonton ben penontonnya kita gambarin. Oh iya. Sesuk nang kaset di setel ben gambar-gambare dulur-dulur sami kita nggih monggo. Karo tengah lur, tengah ndek. Ronce-ronce melati benange lawe. Pupus klopo sing elengke. Sepiro ake Sikit ya? Yuk atau coyok? Hah? Ya udah nih? Udah Sikit ron sewo Dulur-dulur kesana ketinggal gambari sesuanya kasetnya disetel. Ampun Matur nuwun ibu. Mas Mas Atemo untuk taweran paringan tambahan ke Bu Elo. Aku wis ngaku salah kondo sak nyatane soko ati ramu ana lambe geni sing ning ati enggal disirami yo ben tentrem kaya ojo sujono, ojo nyiksa rogo tresno kuwi mesti ana godho mawa sing ning godho enggal dileremno yo ben tentrem kaya jek semo awet sehat nggih mbah. Awet gagah, awet te momong anak putu, ben awet te do ketemu. Amin nggih. Sembayange aja lali manembah Roh Gusti nggih. Amin. Ronce-ronce melati benange lawe. Upos lopo sing elingke. Mak Pak Parjiman lagu ini pun sampun lo caos singgi. Menika setunggal lagu malih mas kulo. Gandeng mau Mbak Dewi wes duet kali kulo Mbak Indri sampun, Dik Tanti sampun, Dik Tia sing tereng yo. Tase seleke permane dilepeh sih nak permane permane. Yo dilepeh. Kuwi kurang betul men. Oh lah untu. Cari untu nih kok. Kira permen. Sorry sayang yo mas. Lon lon tak pecah lon. Apa nih? Sendale. Oh iya. Ya, sekilas. Iya. Eh, beta ya.
Bito nek tanti mau gandeng tanti wis duwe anak iki urung iki meduk ya Bito. Mau tak menang. Suarane piye? Monggo Mbak Tia mandrap. Nggih Mas, nggih Mas. Ngik. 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 Ketokne si perawan lho Mas. Nek Tia tanti. Tanti mau. Ayo Nduk, tanti meduk Nduk, nyanyi Nduk lagune Oh Yes Ono. Kok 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 kok. Ayo bedane dia suara cara malah kok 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 terus anu kaya dadi nek tanti mau ke ya ora kokok no Mas arep pas duwe anak ora kokok nek mbak tanti mbak Tia iki sih kleset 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 mbak tanti mah krupyuk krupyuk asal dhisik ganti pamundutan-pamundutan lagu ingkang pun aturaken mugi samangke saged pecah sepene suasana lan mbok pilih taksih wonten jejiban malih kepareng sahabat awes mangke nunten kula sak kanca madal pasilahan. Ingkang menika katur pepeling kalian nesewu negasiri kalian Dimas Tejo kalih de Tia yo Vita Tia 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 ya monggo beraturakan Dimas Tejo Mbak Tia ya enggak ngerasakan keluar gus ya ya dik ya. Wonge sing ora panas atine. Kowe anggere nang wong bagus mesti kaya ngono, Dik. Oh ya jelas to, Mas. Yen ora percaya, Dik. Atur marang kesira. Aku bakal praso.
Mas? Kowe jare pengen kenalan, Dik, arep kenalan, Dik. Kenalan sik, Dik. Oh, yeah. Kenalan. Iya, yeah. Heeh. Tia. Iki Krisnawan. Krisnawan ya. Kris Oresnawan. Oh, Kris apa Res? Krisnawan Wayang. Resnawan Wayang. Resnawan Wayang. Iki Tia Cange ya. Nah, iki Wayang kuwi Cange. Iki Resnawan. Makasih ya, Dik. Masih kuliah? Masih kuliah. Gimana? Taman siswa. Oh iya, ambil jurusan apa? Mas. Pendidikan guru. Oke, okay, calon guru. Matur nuwun Mas Res, terima kasih. Cerak karo wiro. Cerak karo kowe. Kemana tak nomor HP-ne to? Dicatet, catet, catet. Nomere 081. 081? Diapalke ya? Tak apal. 081. Siji Selawe. Mas. Loro 50. Telu 75. Nek papat 100. Ya dadi. Raknedinya. Gorengan kuwi pisan ya. Oke. Matur nuwun Dek Res, terima kasih. Malah dua lama-laman kepiye to kowe iki, Cak? Oke, yuk Mas, sampun, matur nuwun. Salaman. Jih, matur nuwun. Menika penyanyine sudah siap iki kita wis do. Dalem, Pak De. Injih, sak lagu malih. Kagem panjenengan menapa ingkang pun kersakaken? Menapa Kang Mas? Halo. Oh nggih, Dek Tejo, nderekaken matur nuwun ya. Heeh. Nyuwun pangapunten, Pak, mboten ate tegas pripun kula mengke. Jam sekawan wonten ujian wonten kampus Jana Badra. Nyuwun pangapunten nggih kula ngrumini mungkin ndak mboten rampit. Alangkah sampun semester akhir muga-muga ge rampit. Nek rampit insyaallah ge rabi. Ge don jagungo ya cah, jolali ya. Heeh. Nggih, mangke kula nggih ajeng diuji. Karep sing kuwasa. Kira-kira imane nek mbangane nek kowe sesuk ora sempat jagung titip saiki ya ora apa-apa. Ya, katur wis jamane nggih Kang Mas, kagem dulur-dulur sedaya keluarga nggih, wis jamane. Pona terakan kanti kur. Njih nderekkan ngatas-atas ya. Capek cok. Ayo. Tia. Tati. Ingkang sampun nyawa.
mekaten sawetawis kula sak rencang cas panglipur mbok pilih wonten kalepatanipun kula nyuwun pangapunten lan matur nuwun awis saking panjeneng guyungipun saking kanca Son Wijaya mugi abakura video syuting atas dukungannya diucapkan banyak terima kasih. Sangat akhir kata dari kru Sendang Arum Kajar Wetan selapamare Ibogeri Bantul mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.